dadi ucapku sak mengkone bakale dadi kasunyatan utawa duweni bebener. Ora bakal luput, ora bakal samar lan ora bakal sisih. Kowe ngoyak-oyak lawan muridku Gatotkaca Antarja Setyaki sak panunggalane. Lan kowe mlebu kono mertapan bumi ngalgoko nemoni lawan Begawan Jati Pitutur wigatine apa? Kepar. Apa ora mlek mripatku kumrambut jereng kupingmu? Kudune kowe kuwi ngerti yen alas ana negara Ngastina kang winastan Tegal Kurusetra. Klebu wewengkon negara Ngastina lho kok malah kowe kumulani lanyo-lanyo madhep pandhita lan bangun penapan bumi ngalgoko. Padha wae kowe njajah negara Ngastina kanthi cuwal. Wis saiki ketimbang kowe pancet golek dadi pandhita tandingmu kala dewa kaya sebutasi. Pancen kowe nandingi Begawan Jati Pitutur mangsa Baronga. Umpama Begawan Jati Pitutur ditandingi dening kowe, kuwi padha wae ana tetembungan siji mati loro jodoh telu wahyu. Denarani pati aku ketaman gaman lambat sedina kaping 7 durung telas wis kuwi ora gadah mati. Ning arep ditambah rono nganti cara apa wae dipasan ndak tabib sing ampuh sak jagat raya. Kaya yen wis telas wis urip tetep tumbeking mati. Kaping pindho dinarani judul. Aku kepala ana gunung pitu. Kepala ana segara sing jenengane jodoh tetep ketemu. Ning arep bendina runtang-runtung bareng. Bendina nglakoni seneng bareng yen durung jodhone sing udalane nggone pisah. Ora beda kelawan wahyu sapa temenku ndone nang tengah lakunana prihatin lampah topo brata masyubudi banting raga Mahasingasar kok barang. Aku ora butuh berjan dari kowe. Tanpa ono kira-kira kowe. Ayo tanpa ono. Sama kau jajari jalan saja terus bangun. Asal itu kasih wujudin kaya bolong lagi boleh gitu. Aso kata makan wonten anjali lo Begawan Jati Pitutur. Kaya lawang kalau boten tegas kuyangan sampun. Ojo pijar mangan kalawan lindho Ojo nenggolo kuwi mau pusaka sing ampuh basan tamake gunung jubruk nek pangawulan lho kok malah Begawan Jati Pitutur ora tuwa ora tegas ora digrik nampani wujuding ampuhe tenggol sing jenenge manungsa yen to atine bener arep digawe Allah mesti tetep bisa dadi becik mesti tetep ana sing belani mesti tetep ana sing nulungi dudu karo Begawan Jati Pitutur sing ampuh ning kabeh iki mau kira garis sing Gusti kang kawasa jagat waduh
sanesipun sasampunipun ngasta wujuding Bedhama yang dipun wastani Kyai Nenggala. Utamaken wong Rangganira Jenandika kok boten tuwa malah kepura panjenengan menika ngendika dengan sekaten. Satemah sutra sing manakula. Ibarat koyo kabeset ati kula saged bapak kula pangapunten. Bima nanti agung saka golongan buruk. Inggih. Kowe iki mau jane lan duweni luput. Kowe iki mau lan duweni latak sing olone. Karana wis gugur pakartimu bebelo kawan kadanmu Drayigana sak isih utus supaya mbubarake